Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kama la nihayata li kamalika wa adada kamalih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Rabbi yassir wa'in ya karim. Amma ba'd. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dini wad dunya wal akhirah. Fi qawlihi ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Ayat 144. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Qad litahqiq. Utawi kalimat qad litahqiqi iku kanggo makna tahqiq. Tahqiq artinya nyata, nyataku temenan. Nyata artinya tidak meragukan atau tidak berbentuk terkadang. Mesti qad tahqiq nyata mesti. Artinya kalimat qad itu kalau di fi'il madhi itu biasanya tahqiq untuk menyatakan nyata, kesungguhan. Tapi kalau di fi'il mudhari' itu taqlil. Taqlil itu langka, artinya terkadang. Nah, pada ayat ini qad dirangkai pada fi'il mudhari' yang biasanya taqlil, makna terkadang. Namun karena ini firman Allah berkait dengan Allah itu sendiri, maka qad artinya adalah kesungguhan nyata. Sehingga di tafsir disebutkan litahqiq untuk makna tahqiq temenan, sungguh. Qad nara taqalluba wajhika. Qad nara temenan mirsani sapa ingsun Allah. Mirsani taqalluba wajhika. Taqallub ditafsirkan, diterjemahkan, diterangkan menjadi kalimat tasarruf. Taqallubun itu artinya molak-malik. Molak-malik. Nah, terus diartikan tasarruf. Tasarruf artinya beralih-alih, pindah-pindah. Jadi maknanya taqallub apa anane ya ruju. Taqallub wajhika. Maknanya ruku berarti molak-malik ing wajahmu. Maksud wajah ke molak-malik. Nah, itu yang dimaksud adalah beralih-alih. Jadi taqalluba wajhika kita artikan tasarrufa wajhika. Beralih-alihnya, ngolah-ngalihe wajahmu. Jadi maksud wajah niku pandangan mata sekaligus katut sak wajahe, ora kok pandangan mata tok. Nah, jadi wajhika.
Jadi maksudnya taqallub wajhika ing ngolah ngaliye olehmu mirsani, olehmu ningali. Ngolah ngalih fis samai ing dalem langit. Fi jihatis samai ing dalem arah langit. Seliramu wahai Kanjeng Rasul lehmu mirsani dhuwur pindah sana pindah sini iku tak pirsani pirsa. Apa kok dangak-dangak ngerti kono mutatallian ilal wahyi wa mutasyawiqan lil amri bistiqbalil ka'bati. Mutatallian hale luru-luru mirsani mencari-cari ilal wahyi maring anane wahyu. Nunggu anane wahyu kok teko-teko. Wahyu niku arahe saka langit sing beta malaikat. Wa mutasyawiqan lan krana bronto rindu kepengin sing banget lil amri maring ananing perintah bistiqbalil qiblati kelawan madhep maring bistiqbalil ka'bati kelawan madhep maring arah Ka'bah. Kanjeng Rasul niku pancen senenge apa niku kecintaane kiblate madhep Ka'bah. Cuman mergo wektu iku isih diperintahake madhep ring Baitul Maqdis. Sejak awal beliau salat iki teng tafsir liyane diterangake beliau Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum ada wajib salat 5 waktu itu sudah menjalankan salat pagi dan sore. Itu kiblat beliau di Makkah dulu madhep ring ya Ka'bah. Terus beliau karena sesuai dengan wahyu dari Allah yang istilahnya berbentuk ilham, itu beliau diperintahkan agar menghadap ke Baitul Maqdis. Beliau di Makkah menghadap ke Baitul Maqdis berarti menghadap ke utara. Namun beliau tetap cenderung senang menghadap ke Ka'bah. Karena perintah menghadap Baitul Maqdis, beliau menghadapnya ke utara, maka beliau sholatnya di sebelah selatan Ka'bah. Jadi madhepe tetap madhep Baitul Maqdis, cuman iso madhep ring Ka'bah. Terus bareng wis ana Isra Mi'raj, kewajiban sholat 5 waktu, ya tetap berlangsung ngono iku madhepe sampai hijrah. Tetap madhep Baitul Maqdis. Bareng hijrah tekan Madinah, para sahabat madhepe ya Baitul Maqdis, nang panjen perintah Baitul Maqdis. Nek ana madhep ngalor. Jadi nek Madinah malah ngungkuri Ka'bah. Membelakangi Ka'bah. Berlangsung sampai sekitar 16 bulan. Nah, beliau dalam waktu-waktu itu kepengen banget supaya Ka'bah ana menika kiblate maring Ka'bah lan iki. Wa kana yawaddu dzalika. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul. Dulu beliau memang benar-benar yawaddu iku cinta sapa Kanjeng Rasul dzalika ing mengkono-mengkono madhep maring Ka'bah. Beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam memang senengnya madhep ring Ka'bah. Kene ya, jadi annaha karana satemene Ka'bah qiblatu Ibrahim iku kiblate Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya pancen Ka'bah niku kiblate Kanjeng Nabi Ibrahim. Simbahe
Wali annahu sisi lain wali annahu lan krana sak temene madhep maring Ka'bah istiqbalul Ka'bah ad'a iku luweh mengundang luweh menarik ila Islamil Arabi maring Islame bangsa Arab. Mergo bangsa Arab iku punya kebanggaan besar tentang Ka'bah. Jadi nek Nabi kiblat ing Ka'bah iku sangat menarik perhatian bangsa Arab agar mudah masuk Islam. Oke. Cara faedah. Nah, ternyata keinginan beliau diungkap oleh Allah bahwa beliau melihat-lihat langit, memandang langit sana sini, menantikan adanya perintah menghadap kiblatnya menghadap Ka'bah disampaikan oleh Allah. Sebenarnya kami melihat Anda selalu melihat-lihat ke arah langit. Fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha. Fala nuwalliyannaka nuhawwilannaka wala yuwalli yang artinya hawala yuhawwilu mengalihkan. Fala nuwalliyannaka mongko yakti temenan ngalihake sapa ingsun ka ing sira. Ta'alihna kiblatan maring kiblat tardoha kang ridho kang seneng temenan sapa sira ha ing kiblat iku. Tuhibbuha tardoha maknane tuhibbuha seneng temenan seliramu ta'alihna ring kiblat sing mbok senengi. Iku mergo ngono fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Fawalli moko ngadepno sira wajhaka ing wajahmu. Artinya wajahmu ku ya seluruh badan, ora wajah itu. Istaqbil fis sholati. Tegese madhep sira fis sholati ing dalem nalika salat. Lemu madhep syatral masjidil haram. Kalimat syatra ditafsiri nahwa. Syatra, syatron, syatara yashturu syatran itu artinya membelah. Nyigar. Sejengene nyigar itu berarti kudu pas tengah mboten, tapi yang jelas nyigar itu ana sing mengena. Syatral Masjidil Haram artinya nyigar Masjidil Haram berarti tepat pada Masjidil Haram. Sing dimaksud Masjidil Haram al-Ka'bati tegese Ka'bah. Boten Masjidil Harame namanya Ka'bah. Berarti menghadap ke Ka'bah tepat. Menghadap tepat ke Ka'bah. Madhep Ka'bah, madhep Ka'bah kok tepat. Iku masa iso lah nek nang Masjidil Haram nang Makkah iso ketok Ka'bah ya iso madhep nek ra ketok. Nah, nek ra ketok senajan nang Masjidil Haram ra ketok. Iso ra ketok. Utawa lingkungan Masjidil Haram nang Makkah nang jaba waduh ya tetep ra ketok. Ra ketok nang piye? Iku ijtihad para ulama. Syatra diartikan nahwa. Ya ora berarti syatra iku maknane nahwa mboten ya kabeh kanggo kabeh. Nahwa, kalimat nahwun niku punya artian ada 7 artian makna. Nahwi sab'u ma'anin qad atat lughatan jama'tuha dimna baitin mufradin. Kalimat nahwu ada 7 makna. Yang antara lain, untuk lengkapnya, makna 7 makna kalimat nahwu itu apa? Silakan dicari di pelajaran nahwu. Bila perlu tanya pada guru Anda tentang makna nahwu. Atau buka sendiri kamus.
Nahwu ada yang artinya arah, mengarah. Ada juga yang artinya kurang lebih. Jadi misalnya kurang lebih itu contohnya begini. Kam waladan fil fasl. Di kelasmu ada berapa anak? Karena tadi tidak menghitung, ya terus kira-kira. Nah, wal khamsin. Kurang lebih ada 50. Nah, wal khamsin. Nah, wal. Sekarang ngitung wong akeh pira ya, sangger muni kira-kira 50 nah wal khamsin. Kurang lebih. Ada nahwu artinya mengarah. Mengarah. Sirtu nahwa Jakarta. Saya dalam perjalanan menuju Jakarta, mengarah ke Jakarta. Atau istaqbaltu nahwal kiblah. Saya menghadap ke Ka'bah. Jadi kalimat nahwu menghadap, mengarah. Sehingga di sini diartikan menjadi menghadaplah ke Ka'bah tepat atau mengarah yang kurang lebihnya dianggap tepat atau minimal adalah mengarah. Kenapa begitu? Nah, rinciannya karena nek sing tepat iku berarti nek iso ngerti Ka'bah, yaiku nek nuju dengan Makkah nek Masjidil Haram. Ketok Ka'bahe ya kudu tepat madhep Ka'bah. Ngono ya ora kudu persis tengahe mboten. Sing penting wis niku mengenal ing Ka'bah, madhep Ka'bah tepat. Iku isane ndon Masjidil Haram. Nek dak iso, mungkin nek jabane Masjidil Haram atau lebih jauh misalnya. Ya wis arah yang kurang lebihnya tepat mengena Ka'bah. Artinya piye? Dalam perhitungan, perkiraan itu wis dianggap tepat. Nah, berarti wis dihitung, diperkirakan, nah, wis dianggap. Kenapa perkiraan? Mergo rak ketok ya, nek ketok ya ora kira-kira. Perkiraan kurang lebih ku mergo rak ketok. Nah, kurang lebih ada jenenge kurang lebih iku berarti wis iso ngitung kuwi ana alate sehingga anggapannya menjadi anggapan tepat sekalipun tidak bisa tepat. Kenapa? Jenenge rak ketok kok tepat. Ini tetap kurang lebih tapi yakinnya menjadi yakin yang tepat. Don, dadine don. Rasa yakin mergo rak ketok. Tapi kan harus diperhitungkan misalnya. Nah, kurang lebih. Lah, bisa uga memang di tempat yang memang tidak bisa menghitung. Juga tidak ada alatnya. Bisa ngitung tidak ada alatnya. Alat untuk menempatkan arah. Tidak ada alatnya. Nah, ngerti ini yang kulon wetan, misalnya kayak Indonesia nih, kayak Indonesia nih, Jawa misalnya. Jawa. Kudus misalnya. Itu nek dihitung persis kan mengarah ke utara, ke barat utara 24,5 derajat kalau tidak salah begitu. Nah, dihitung temenan. Nah, itu kan kurang lebih tetap. Nah, ngono bae menempatkan itu harus didahului dengan arah tepatnya timur barat, lurusnya timur barat. Lagi iso ngencengno ya, dia encengno 24,5 derajat. Kurang lebihnya begitu. Ya, ngono ae tetap diarani kurang lebih mergane ora ketok. Nek ketok ya ora kurang lebih pas tepat. Lah, ngitung dak iso. Utawa iso ngitung tapi ora ana alate. Akhire piye? Ayo Jawa, ya wis madhep ngulon, rada menceng ngalor. Rada menceng ngalor. Iku dianggap Ka'bah, jenenge arahnya tok. Awali wajhaka syataral Masjidil Haram. Jadi terjemahannya menjadi
tepat atau kurang lebih atau mengarah kepada Ka'bah. Maka dari itu hadapkan badanmu, wajahmu ketika sholat mengarah ke Ka'bah atau mengarah yang tepat dalam arti kurang lebih ke Ka'bah atau tepat ke Ka'bah sesuai dengan kondisi dan situasinya tadi. Wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Sing didhawuhi ora namung Kanjeng Nabi tok, tapi ditegaske, diketingalake sing didhawuhi sak ummate. Wa haitsuma kuntum lan ing dalem ndi panggonan kuntum lamun ana sapa sira kabeh ku sapa? Khitabun lil ummati. Kalimat kuntum iku khitabun dawuhi lil ummati maring umat iki, umate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sira kabeh nek ndi wae nalika manggon fawallu mongko ngedhepno sira kabeh wujuhakum ing wajah ira kabeh, atine badan ira kabeh fisolati ing dalam salat iki sing dibahas nalika salat. Nek di luar salat ya monggo-monggo mawon, cuman ketika di luar salat dan memungkinkan bisa menghadap kiblat, maka menghadap kiblat adalah afdal. Sudah saya sampaikan kemarin ya. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Kemarin sudah ngedepno madhepe satrahu ing arah tepat ke Ka'bah, ke Masjidil Haram, atau arah yang dianggap tepat ke Ka'bah atau hanya mengarah ke Ka'bah, kondisional tadi. Ini berarti jelas umatnya kita kedhawuhan iki. Mulane akhirnya madhep kiblat niku syarat rukuning salat, ora ana ditinggal. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Wa innal ladzina lan sak temene wong-wong utu kang wis diparingi sapa ladzina alkitab ing kitab suci. Wong-wong sing wis diparingi kitab suci. La ya'lamuna iku yakti padha ngerti, padha yakin sapa mau alladzina annahu ing sak temene madhep maring Ka'bah. Annahu dijelaskan ing tafsir ai annat atawalliya ilal Ka'bati. Tegese sak temene madhep maring Ka'bah. Yakin ngerti al-haqqu iku barang sing bener-bener nyata-nyata benar. Bener temenan. Mir rabbihim saking pangerane alladzina utul kitab. Wis ngerti nek madhep ring Ka'bah iku memang benar-benar perintah saking Allah. Waktu itu sing didhawuhi adalah orang-orang Yahudi, apa sing diomongno adalah orang-orang Yahudi. Mereka iki peristiwanya berkaitan karo orang-orang Yahudi. Wis ngerti piye maksude bahwa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sak ummate iku wis diterangake dalam kitab Taurat bahwa kiblatnya adalah Ka'bah. Wis diterangke. Dadi reti wis reti. Cuman do menentang. Iki keterangane dalam tafsire. Lima fi kutubihim. Ini kok ngerti, mergo lima karena keterangan fi kutubihim kang ing dalem kitab-kitabe alladzina utul kitab mau. Apa iku keterangane? Minna Nabi sallallahu alaihi wasallam tegese keterangane atau sifate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu keterangan iku apa keterangane min annahu tegese sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
yatahawalu iku bakal beralih ilaiha maring Ka'bah. Jadi diterangake kiblate ku asale madhep ning Baitul Maqdis terus dialihkan Allah madhep maring Ka'bah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wa mallahu lan ora sapa Allah bighafilin iku lali. Allah tidak lupa amma saking barang ta'maluna kang tumindak kang lakoni sapa sira kabeh. Yang kalian lakukan Allah tidak lupa. Kalimat ta'maluna bitai kelawan nganggo ta'maluna sira kabeh. Lan sira kabeh ku sapa? Ayyuhal mukminuna wae wong-wong mukmin. Apa iku? Min tisali amrihi tegese tindakan wong apa tegese ngestokake perintahe Allah. Allah menyatakan apa yang kalian lakukan wahai umat Islam Allah tidak lupa. Artinya apa? Ganjaran yang dijanjikan oleh Allah tetap diberikan karena Allah Maha Tahu dan sudah menjanjikan adanya pahala, mesti wonten pahala. Ora lali Allah. Nggih, ora lali. Kok lali ku sifate makhluk. Wa bil ya'i lan diwaca ya ati qira'ah sam'ah ana sing maca ya'malun, ana sing maca ta'malun. Nek ya'malun ya berarti amma ya'malun, ya'maluna kang nglakoni kang tumindak sapa wong Yahudi, al Yahudi tegese bangsa Yahudi. Apa yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi Allah tidak melupakan. Apa itu yang dilakukan min ingkari amri qiblati tegese membantah, tidak menerima adanya perintah menghadap kiblat ke Ka'bah. Yahudi tentang menghadap Ka'bah mengingkari, ra cocok. Piye maksudnya? Kalimat wa mallahu bighafilin amma ta'malun iku bentuknya bentuk kalimat berita. Allah tidak lupa. Itu artinya apa? Kalimat itu ada fungsi. Itu fungsi menyenangkan dan fungsi menyedihkan. Fungsi menyenangkan bagi mereka yang taat pada Allah. Itu fungsi menyenangkan. Kalau pada orang-orang yang membantah, yang tidak mengikuti Allah, maka kalimat itu berfungsi mengancam. Nah, cukup wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wala in ataital ladzina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi ma ya Allah min ba'di ma ja'aka minal ilmi innaka idzal laminadh dhalimin. Wala in ataita demi yakti lamun nekani sapa sira lamela ini ku lamu qasamin lam sing kanggo nggandengi huruf qasam. Wala in demi yakti lamun nekani ngrawuhi sapa sira alladzina ing wong-wong utu kang wis diparingi sapa alladzina alkitab ing kitab suci. Lemu rawuh lemu nekani bikuli ayatin kelaman sekabehane bukti. Ya, ayat bukti yang membuktikan ala sidqika ing atase kejujuranmu fi amril qiblati ing dalam urusan utawa ing dalam perintah kiblat maring Ka'bah. Andikan orang-orang Yahudi mbok tekani.
mbok kandhani dalil-dalile, mbok ketokno kebenaran dalile. Ma tabi'u qiblatak. Ma tabi'u maka ora bakal nganut. Kalimat ma tabi'u fi'il madhi ditafsiri muni yatsba'una. Fi'il mudhari ini artinya fi'il madhi tapi bermakna fi'il menggunakan makna fi'il mudhari, tidak akan. Karena ke depan. Nah, fi'il madhi kan yang lalu, ke depan. Mereka tidak akan mengikuti qiblataka ing kiblat sira. Tidak bakalan mereka mengikuti kiblat Anda. Artinya mereka tetap tidak akan masuk Islam yang nanti ya, di situ juga ada madhab kiblat. Bakal. Ini kok ngono inat dan krono angas. Artinya memang wataknya watak menentang sekalipun sudah tahu. Inat dan terus ngerti tapi sengaja menantang. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Wa ma anta lan ora sapa sira bitabi'in iku ngikuti qiblatahum ing kiblate wong Yahudi. Ya seliramu ya udah ngikuti kiblat Yahudi. Artinya piye? Madhep Baitul Maqdis. Anda tidak menghadap ke Baitul Maqdis, mereka pun tidak akan menghadap ke Ka'bah. Terus diterangake. Qat'un litam'ihi fi islamihim wa tam'ihim fi audihi ilaiha. Kalimat ma tabi'u qiblataka. Qat'un litam'ihi fi islamihim. Kalimat ma tabi'u qiblataka iku qat'un medhot menghentikan. Litam'ihi maring harapan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, harapan fi islamihim ing dalem oleh masuk islaming wong-wong Yahudi. Jadi kalimat ma tabi'u qiblatak Allah ndawuhi ngono iku berarti supaya utawa selanjutnya Nabi tidak akan mengharapkan orang Yahudi masuk Islam. Kenapa? Allah dawake ma tabi'u, mereka tidak bakalan ikut. Berarti tidak wae ya ora mempan. Tapi ya semono tetap wajib dakwah. Tetap wajib dakwah. Tetap karena dakwah kewajiban. Wa tam'ihim fi autihi ilaiha. Nek kali sini kalimat wa ma anta bitabi'in qiblatahum iku wa tam'ihim fi autihi ilaiha. Nek diutuhno wa qat'un wa ma anta bitabi'in qiblatahum qat'un li tam'ihim fi autihi ilaiha. Kalimat ma anta bitabi'in qiblatahum iku mutusake utawa menghentikan tam'ihim ing harapane wong-wong Yahudi mengharapkan fi audihi ing dalam oleh Kanjeng Nabi balik ilaiha maring kiblat Baitul Maqdis. Orang-orang Yahudi berharap Nabi supaya menghadap ring Baitul Maqdis wae, aja madhep ring Ka'bah. Karena apa? Mergo nek madhep ring Baitul Maqdis iku akhirnya agama Islam dianggap sama dengan yang mereka gunakan. Itu hanya diputar balikkan. Ini tegas, Islam tidak sama dengan Yahudi. Tegas ya, jelas umat Islam tidak boleh mengikuti langkah-langkah bangsa Yahudi, perilaku yang Yahudi. Wong Yahudi pun tidak bakalan mengikuti perilaku umat Islam. Mau ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Wa ma ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd. Wa ma ba'dhuhum lan ora sapa sebagian bangsa Yahudi atau ahlul kitab no ya, ahlul kitab. Wa ma ba'dhuhum hume balik dengane alladzina utul kitab. Alladzina utul kitab sapa? Yahudi maupun Nasrani.
iku peristiwane ngono. Cuman secara khusus yang tadi dibicarakan adalah bangsa Yahudi berkaitannya karo Baitul Maqdis niku. Mereka ahlul kitab, alladzina utul kitab, sebagian tidak akan ditabiin iku ngikuti, tidak akan ngikuti kiblat ba'din ing kiblate alladzina sing sebagian liyane. Artinya sesama ahlul kitab tersebut, sesama alladzina utul kitab tadi, itu saling tidak mengikuti kiblat yang lain. Iya maksudnya. Al-Yahudi atau Al-Yahudu kiblatan Nasara wabil aksi. Tegese wong Yahudi ora ngikuti kiblatan Nasara ing kiblate bangsa Nasrani. Wabil aksi dan sebaliknya, Nasrani tidak bakal ngikuti Yahudi. Wong Yahudi pun tidak bakal ngikuti Nasrani, Nasrani tidak bakal ngikuti Yahudi. Artinya, punya arti bahwa masing-masing punya pendirian sendiri. Tidak bakalan ngikuti. Kenapa? Mergo ngikuti yang ngalih sing ngene. Ini suatu ketegasan bagi kita umat Islam bahwa masing-masing punya jalur sendiri, ojo melu-melu. Mergo nek melu-melu ngalih jenenge. Nek melu ya ngalih kok. Ama ba'dhum bitabi'in qiblat ba'd. Au tegas sing arep ma anta bitabi'in qiblatahum. Jadi iki menunjukkan adanya jadi kudu bener-bener cekelan ring agama. Aja melu kono melu kene. Cekelan siji agama Islam ya Islam. Jadi menunjukkan adanya fanatisme beragama. Aja ngantek dikatut karo agama liyane. Aja katut karo agama liyane, kusine fanatisme beragama. Iki dalile wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Mereka saja tidak mau ikut kiblat yang lain, yang selain Islam, apalagi ke Islam. Kita pun harus begitu, tidak boleh mengikuti kiblat non-Islam. Artinya umat Islam tidak boleh mengikuti langkah-langkah perilaku non-Muslim. Tegas. Wala ini taba'ta ahwa'ahum lagi ansamane wong Islam iki. Wala ini taba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilm. Innaka idzal laminadh dhalimin. Wala ini taba'ta lan demi yakti lamun nganut sapa sira ahwa'ahum ing kekarepane wong-wong Yahudi Nasrani mau. Kekarepane apa mau lho, harapan supaya beralih ke kepercayaan mereka melalui kiblat mau. Kok kowe gelem nganut sing didhawuhi Kanjeng Nabi tapi ke seluruh umat ora Kanjeng Nabi tok. Jelas niku. Kanjeng Nabi kok nganut jelas mustahil. Kanjeng Nabi didhawuhi umpama sliramu ngikuti karepe wong-wong iku. Leh mengikuti mimpat bima ja'aka minal ilmi. Mimpat bima sakuse barang ja'aka ngustaka apa maka ing sira. Maiku apa minal ilmi tegese ilmu, pengertian, pengetahuan, keyakinan. Artinya setelah Anda tahu, kok tahu piye? Kanjeng Nabi ya ilmu ku apa? Al-wahyi tegese wahyu. Wis dikandhani Allah Taala kaya ngono. Kok nganut upamane innaka idzan laminadz dzalimin. Umpama kok nganut innaka mongko sak temene sira idzan ing dalem nalika nganut idzan ini tabatahum fardon
Tegese lamun manut sapa sira fardhon kelawan bentuk umpama, andekan Anda ngikuti, ya terus kowe ngikuti temenan ya laminal dzalimin. Mongko yakti iku kegolong wong-wong kang zalim. Nek Kanjeng Nabi mau ditafsiri muni al-wahyi, tapi nek umat Kanjeng Nabi ora al-wahyi. Nah, saiki kita kabeh ora usah nggo al-wahyi, cukup minal ilmi. Artine piye? Kok umpama sliramu nganut wong-wong Yahudi utawa nganut wong-wong Nasrani, moko wis reti lho iku. Kowe kok reti piye? Wis ngerti ngelmune, wis dikandani kok, wis reti ngelmune. Kok nganut? Kak, berarti kowe dadi wong zalim. Loh, Allah yang menyampaikan laminal zalimin, ora laminal kafirin, saking walas asih Allah laminal zalimin. Ya. Zalimin berarti kafirin. Murtad, tapi Allah yang menyatakan bukan minal kafirin tapi minal zalimin. Rada alus. Kok nek zalim iku ora mesti kafir, tapi nek kafir mesti zalim. Intinya ada didikan tentang fanatisme beragama. Jo pisan-pisan ngikuti prilakune non-muslim. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu haqq. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Alladzina ijih nyutukake tentang perilaku atau watak-watak orang-orang Yahudi dan lebih luas lagi orang-orang Nasrani juga, karena mereka orang-orang yang sudah diberi kitab suci oleh Allah. Alladzina utawi wong akeh ataina kang wis maringi sapa ingsun Allahum alladzina tak paringi alkitab ing kitab suci waktu iku yaiku wong Yahudi maupun wong Nasrani. Tapi untuk apa anane ayat iki mangke mleber ngene kita kabeh tentang isi kandungan ayat ini. Karena kita juga orang yang diberi kitab suci oleh Allah. Al-Qur'an. Wong-wong sing wis tak paring kitab suci iki nyeritakake dhisik zaman wong-wong dhisik. Ya'rifuna iku padha ngenali sapa mau alladzina hu ing Kanjeng Nabi. Iku ditafsiri dijelasake Muhammadan. Mergo waktu itu jelas dibahas Kanjeng Nabi. Orang-orang yang sudah kami beri kitab suci itu mengenali beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ngenali kama ya'rifuna kaya oleh ngenali sapa mau ngerti ngenali sapa mau alladzina abna'ahum ing anak-anak lanange dhewe. Sebagaimana mengenali anaknya sendiri. Wong-wong sing do wis tak paringi kitab suci, waktu iku yaiku Yahudi Nasrani. Wis ceritane iku do paham tentang Kanjeng Nabi kaya dene memahami anak-anaknya sendiri. Ya kok ngerti binati. Makanya durung wujud Nabi durung lahir waktu iku. Binatihi kelawan diterangnone Kanjeng Nabi fi kutubihim ing dalem kitab-kitabe wong-wong mau. Mergo wis dicantumno nang kitab suci, nang kitab Taurat maupun Injil wis diterangke Kanjeng Nabi, didetail sak umate bareng diterangke. Saking cintane ning Kanjeng Nabi waktu iku ngotek cetha waham kaya-kaya wis kepethuk Kanjeng Nabi saking cethane data-datane Kanjeng Nabi. Nah, ngono iku dawuh iku terus dibuktikan melalui salah satu sahabat. Salah satu sahabat sing dari kalangan Yahudi. Dari wong Yahudi ku ana sing masuk Islam. Iki ceritane. Qala Ibnu Salam ngendikan sapa
sahabat Abdullah bin Salam. Iki keterangan tafsir termasuk wong Islam saka Bani Israil. Nyeritakake ngene iki. Laqad araftuhu hina ra'aituhu kama a'rifu ibni wa ma'rifati li Muhammad asyaddu. Laqad araftuhu demi yakti temen ngenali sapa ingsun hu ing Muhammad hina ra'aituhu ing dalem nalika ningali sapa ingsun ing Muhammad. Aku nalika ngeti Muhammad iku langsung paham nek iku Muhammad. Paham. Kama a'rifu ibni kaya olehku ngenali ibni ing anakku. Kaya dening aku ngerti nek anakku piye. Ora usah takon iku sapa, iku anakku jelas. Nah, iku Muhammad, iku Rasulullah, iku Rasul terlahir. Langsung paham. Kenapa? Ya mergo dia wis memahami melalui kitab-kitab tadi, kitab suci tadi. Bahkan wa ma'rifati li Muhammadin asyaddu. Wa ma'rifati utawi olehku ngenali li Muhammadin maring Muhammad asyaddu iku luwih hebat, luwih tegas, luwih jelas. Bahkan lehku ngenali ring Muhammad iku lebih detail tinimbang ngenali ring anake dhewe. Hebat niki, hebat. Nah, niki Allah nyeritakake tentang wong-wong ahlul kitab zaman Kanjeng Nabi niki, wong kuno, jeneng Nabi durung lahir nang wis do paham tentang Kanjeng Nabi. Nah, ini cerita ngene iki kalau kita terapkan pada kita umat Islam, orang-orang sesama saya ini, iku sebagai cambuk keras. Piye? Lho kita iki jelas umat Islam ngikuti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi rak kenal Kanjeng Nabi. Rak kenal tentang Kanjeng Nabi, detailnya kaya apa. Rak sedetil mungkin ada, tapi pengenalannya sangat kurang. Salah satu pengenalan kurang apa? Piye kenyataannya kita masih banyak yang tidak mengenal sunnah Rasul. Apa sunnah Rasul contohnya? Contoh yang mudah ringan saja. Apa tong kuku, ngetaki kuku. Itu kan termasuk sunnah Rasul. Aki sunnah Rasul pirang-pirang. Ning dorak ngerti kenapa? Itu berarti karena mereka tidak mengenal beliau Rasul. Nah, ini bagi kita sesama saya ini ya, bagi kita kaya aku niki saya disangat sayangkan. Ning untunge kita niki senajan dak ngerti Kanjeng Nabi, rak kenal, rak kepethuk Kanjeng Nabi, tapi yakin sehingga gelem ngikuti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sebuah keuntungan. Cuman lucune gelem nganut tapi rak kenal karo sing dianut. Oh, lho kok lucu bahaya, ada sisi bahaya, resiko. Nganut tapi rak kenal sing dianut, iku iso timbul keraguan. Digoncang wong, goncang. Tapi nek mengenali dengan detail, wah ora bakal goncang. Karena wong kenal sekalipun durung tahu kepethuk. Ki ngono wong Yahudi zaman kuno. Durung kepethuk jeneng Nabi durung lahir masih ratusan tahun. Tapi mengenai Kanjeng Nabi ngantek detail kaya dene ngenali putrane dhewe, ngantek mau ceritane. Aku kenali kepethuk Muhammad, Kanjeng Nabi, iku langsung paham. Iku lho Kanjeng Nabi sing yang kita nantikan, langsung paham. Nah, iki cambuk bagi kita. Mulane saya usulkan bagi sesama saya sendiri. Mbok iya kita iki wis ngikuti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah fadl saking Allah. Kita lengkapi, kita perjelas dengan mengenali sosok beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam. Men iso ngikuti dengan lebih tegas, lebih mantap. Piye carane? Antara lain yang perlu saya usulkan. Mbok iya, wong kita iki ya memupuk cinta ring Nabi itu dengan cara berkumpul, maca riwayat hidup yang disebut perjanjenan, tibaan, ya, burdahan dan sebagainya. Monggo saya niku saya
Itu memupuk cinta dengan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman saya usulkan, mbok iya, nek bar acara iku aja sekedar mangan jagong mulih, nek mbok iya karo ditambahi mauidhah hasanah saking kiai setempat iku mau sing ngungkapake tentang Kanjeng Nabi. Dadi mauidhah hasanah ora usah dawa-dawa, lan aja mblasar tekan ndi-ndi. Misale apa? Misale nek kono percaya disebutkan wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu. Jeung Nabi niku banget rasa isin, syadidal haya. Banget merendah diri. Piye iku isin iku piye, merendah diri iku piye. Dadi terangke. Terus peristiwanya kayak apa sih Kanjeng Nabi nganti disebut kaya ngono mau. Diungkap. Nah, iku nek ana kiyaine ngungkap ngono kan asik. Sehingga kita iku bisa ngoco awake dhewe. Awake dhewe ngaku tiru Kanjeng Nabi tapi ternyata ora ngerti. Bahkan kadang-kadang keliru. Kan mergo apa? Ora ngerti asal usule ya. Makanya dari itu saya usulkan setiap acara-acara unik mau ana sing ndampingi kiai utawa wong sing iso cerita tentang Kanjeng Nabi dengan dasar hadis-hadis beliau sallallahu alaihi wasallam. Ngono iki ku dijeblas oleh Allah taming cara halus. Allah lengerno kita ora langsung ditunjuk langsung tapi cukup nyeritakno wong liya. Kaya winginane jauh wis tak kandhakake. Dawuh-dawuh Al-Qur'an sing mengungkap tentang sikap-sikap negatif orang-orang Yahudi. Terus dawuh-dawuh iku ana merintahake, ana nyeneni dan sebagainya, iku senajan wektu iku sing diomongi wong Yahudi, wong Nasrani, tapi kita umat Islam katut dilingno. Katut cuman ora dijak ngomong mboten. Kenapa? Nek dijak ngomong ya saru. Kenapa kok saru? Wong kita jelas pengikut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut bangsa terbaik kok khairu ummatin. Bangsa terbaik otomatis bahasa paling pangerten, paling cerdas. Ora perlu diseneni ku paham. Jadi nek ana kesalahane awake dhewe iku cukup bisa mengubah sikap sendiri dandani dhewe mergo krungu ceritane wong liya. Ngono. Jadi Allah cukup nyeneni wong liya ning awake dhewe iki paham. Itu menunjukkan orang cerdas. Khairu ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tuh nggih. Iki cambuk keras bagi kita. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Malah benar. Benar bahwa guru kita Maulana Habib Lutfi atalallahu umrahu fi sihatin wa afiyah wa fadha ala arwahina min nuri ala dawam. Beliau nganjurke, merintahake kon deres mutalaah, waca-waca tok lah, ora paham lah sanget diwaca kaya maca Quran niku lho. Apa? Kon maca hadis iku diwaca, kon maca Bukhari, Muslim dan sebagainya, pokoknya kitab hadis ku apa diwaca. Ora Quran tok, hadis barang diwaca. Bahkan beliau juga ngakon maca tarikh, sejarah. Sejarah ku penting diwaca. Iku nek difokuskan menjadi dawuh iqra, maca. Iki akibat tidak mau membaca maka kita tidak mengerti. Nah, ini dianjurke. Nggih. Monggo kita sedaya nggih ya aku kowe kabeh ayo belajar maca kitab Quran ya dicari, diupayakan bisa memahami. Begitu juga yang maca hadis barang, maca Quran tok. Dan kitab-kitab lain diwaca. Jadi pengetahuannya semakin baik, semakin meningkat. Nggih, ya'rifunahu kama
ya'rifuna abna'ahum. Nah, terus iki nutukake ceritane wong-wong ahlul kitab zaman kuno sedurunge Kanjeng Nabi ngantek sak Kanjeng tekan zaman Kanjeng Nabi niku dan seterusnya. Wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqan lan sak temene sak kelompok minhum saking alladzina atainahumul kitab. Sekelompok orang-orang yang sudah saya beri kitab suci. Sekelompok berarti ora kuwabeh udah. Sekelompok berarti jumlah sithik. Sekelompok layak tumuna iku yakti ngumpetake sapa mau fariq ngumpetake ku ndelikno. Ndelikno ku piye? Sengaja membekukan, sengaja tidak disampaikan ke masyarakat. Membekukan. Ngumpetake, ngumpet ndelikno. Ndelikno al-haqqa ing barang kang bener, barang sing hak. Mereka sengaja menyembunyikan hal yang hak. Sengaja tidak menyampaikan ke masyarakat. Dipek dhewe tapi ora tinggu. Dipek dhewe tapi ora tinggu. Jadi memang dibekukan. Al-haqqa waktu itu antara lain na'tahu. Rupane sifatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keterangan tentang Kanjeng Nabi. Jadi data-datanya Kanjeng Nabi sengaja dibekukan. Sehingga masyarakat tidak mengenali Kanjeng Nabi yang akibatnya generasi dan generasi ketika generasi yang terakhir ketemu beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam, generasi itu tidak bisa mengenali siapa beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan akhirnya mereka menjadi ragu-ragu dan bahkan membantah karena kenyataan yang mereka lihat tidak cocok dengan keterangan yang diberikan oleh tokoh-tokoh agama mereka. Diputarbalikkan. Nah, itu mereka tadi dibekukan. Wahum ya'lamun. Wahum hale utawi fariq iku mau sakelompok mau ya'lamun. Iku padha ngerti. Ngerti apa? Ora usah diteruske tapi iso paham dhewe. Mau sing ngarep-arep sana ngerti nek tindakan ngene iku adalah tindak salah, tindak kejahatan, dosa. Wis ngerti tapi nekat. Iki Allah nyeritakake perilaku negatife wong-wong zaman kuno. Nah, kita umat Islam, umat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngene iki mencontoh untuk tidak berperilaku seperti mereka. Dung piye? Maka kita harus, karena mereka punya positif, kita harus juga positifnya lebih besar. Apa? Mereka mengenali Kanjeng Nabi dengan detail, maka kita harus berusaha mengenali Kanjeng Nabi sak jelas-jelasnya. Mau tak sampaikan usulan saya tadi. Monggo kiai sing ana iku mau kalau didampingi mereka berjanjian, nek berjanjian kalau diterangake tentang Kanjeng Nabi ku piye. Saya butuh itu ora aku berarti aku ngerti mboten. Aku butuh niku. Sekalian nek nuju perjanjianan kula ngenteni ning ndak ana sing ngisi niku ndak ana. Malah kula wedi nek dikon ngisi, mergo aku ndak iso. Ndak iso aku ngisi ndak iso. Ngenteni sing iso. Nah, niku cambuk keras bagi kita. Nah, mereka menyembunyikan data. Lah nek kita-kita ki ngerti dak gelem nerangno leh padha wae iku jenengane yaktumunal haqqa. Mulane diterangke. Nah, sing mimpin acara iku ya kudu ngerti, nyuwun ring gone wong sing ngerti, lah sing ngerti semoga kudu kersa nerangke. Ya sak-isane asal ora keliru ngoten tok mawon. Nah, dan kurang lebih yang bisa saya sampaikan. Mungkin mawon
kita ngikuti napa ingkang sak benere. Ja'alanallahu wa iyyakum minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.